sedulurku aja ngenti kliru Nduk, apa mak? Iki mau kinarya tembang tembung pambuka Wijiling Wiramana. Ngono ya, Mak. Iya. Ya karang aku lawan kowe sowan ana ngersaning para pepundhening bengle kene iki ya agek sepisan ji iki no. Ngono ya, Mak. Iya. Nanging sesuk aku lawan kowe ya sowan nang dhuwur kono. Jangkep kok omah. Oh iya, tanggal 28 ngabiyantara ana ngersaning pepundhen-pepundhening Puyang kono. Oh iya, muga-muga dadi seduluran sing becik lan sing apik. Iya ngono, Mak. Pancene iki sedyaning para warga masyarakat anggone sedekah bumi utawa kah dusun. Muga-muga danyang amidanyang Sri Semara Bumi ingkang bubak bakal sembung senggani ingkang ing samengko bebodro ananing dusun bengle kene iki padha mapan ana ing swarganing Gusti barokah ana tumraping para putra wayah para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing bengle padha pinaringan keselamatan karahayon apa kang jinangka kasembadan kang sinedya dadi tekaning rejeki yen ndodok bisa kemroyok yen ngadeg bisa katon gumrejeg dadi lantaran cukuping pakaryan cukuping anggone padha mangun bali somah ya no iya ngono mak iki panjenengane Bapak Bupati apa wis rawuh apa durung no iki durung ana atur pangandikan nanging saka penyanyi Bapak Camat Bergas Bapak Slamet Widodo SSMN uga panjenengane Bapak Wakil Bupati uga wis kepareng rawuh iya ora ketang sak blebet duren ayo nok aku lawan kowe minta sraya lan nyuwun marang panjenenganing supaya amedhar pangandikan iya kaya ngono ya mak ayo diserepeki ingkang dadi kinurmatan yanipun Bapak Camat Bergas keparenga ing samangkih jumeneng wonten ing pepanggungan kula dherekaken Rama monggo ca pun serepeki ca truk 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 monggo sasana sak cekapipun kula sumanggaaken Bapak. Nggih, matur nuwun. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih, sumela atur sewatawis nggih. Monggo sak cekapipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dateng pangarsanipun Bapak Kepala Desa Gebugan ingkang dahat kinabekten wonten ngarsanipun Bapak Babinsa Babin Kaptipmas ingkang ing wekdal dalu punika sampun kepareng pinarak ingkang kawula hormati
Dhateng ngarsanipun perangkat desa, Ibu Carik, Bapak Ibu Kadus, Bapak Ibu RW RT, wabil khusus Pak Kadus Bengle ingkang kawula hormati, boten kesupen panjenenganipun Ki Dalang Jumbuh Siswanto saha sedaya pradonga. Menawi pradonga menika kathahipun saking Kabupaten Semarang menika. Nggih, leres. Pengendange Sulamin gitu ya. Ae sing gampang kae Pak Slamet. Nggih. Nggih, kula nggih mboten kula badhe kula absen mungkin ndak mboten sekeca. Ingkang ing dalu punika sampun kersa paring panglipur dhateng warga Dusun Bengle, Desa Gebukan, Kecamatan Bergas ingkang dahat kawula banggaaken saha kula bekteni. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten nyigek wekdal panjenengan sawetawis awit kawula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Semarang nun inggih Bapak Haji Ngesti Nugraha SHMH ingkang ing rikalenggan dalu punika dereng saged marak sowan wonten ngarsanipun warga ing Dusun Bengle awit wonten pakaryan ingkang kedah dipun rampungaken. Awit saking menika ingkang sepisan kula nyuwunaken agenging samudra pangaksami namung panjenenganipun Bapak Bupati kintum salam taklim kagem warga ing Bengle menika kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Bupati namung saged paring jurung pandonga. Mugi-mugi warga ing Dusun Bengle ing dalu punika ngawontenaken merti dusun. Sakbibaripun sedaya warga pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki ing kathah halal barokah saha masyarakatipun ayem tentrem. Sedaya pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun kula boten badhe kathah matur. Kula piyambak ugi nderek mangayu bagya bilih warga ing Dusun Bengle ing dalu punika ngawontenaken merti dusun. Mugi-mugi sedaya pinanggih ing kawilujengan karaharjan saha ing kamulyan. Wos sing gatos namung menika ingkang saged kawula teraken ananging wonten ing dalu punika ambek bilih kula sekedhik matur menika kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten. Menika wonten ing dalu punika kok biasanipun menika wonten tambahanipun ngoten ya. Niki enten seniman nganggur. Nyuwun sewu. Kula namung badhe nimbali warga kula. Gandeng kula nika PLT Camat Bergas, kula gadah warga ingkang sakmenika dados penonton. Ngoten nggih. Nggih niki nggih nyuwun sewu kok ngesakke men. Monggo Mas menawi dados hansip menika Mas Sugito. Nggih. Nak tanda tangan 500-an ke Sugito ngoten nggih. Nanging gandeng menika wonten ing pepanggungan, monggo Mas Plontang ikete dinggo. Nggih, nyuwun sewu nggih Pak Dalang nggih. Monggo nggih. Sewu nggih. Niki nek reneng pelawak dikerjani repot iki. Nggih. Lah nggih. Nggih.
ngene mesai nyetitis enten mriki niku nggih. Ini ngalina warga mriki janjane kawula pun lali kok, Pak. Nggih. Nggih kleresan kanthi rawuh panjenengan paring donga pamuji dumateng warga Tlatah Bengklik anggenipun nguri-uri budaya nglestarekaken budaya menika boten kendhat per taun. Bapak kersa rawuh, lah jenengan kok ngedeki kula niku kenapa? Ya ngene. Pripun Kowe kan pas ra nyambut gawe to? Alhamdulillah mboten didhawuhi kalih Ya. si Rusdi nika mboten pancen Aja. Rusdi nika telo, Pak, nggih. Aja nak Pak Rusdi tak unggahke bubrah. Ampun, menika bojone nggih melu kok, Pak. Iya. Nggih. Iya. Ben siji wae. Nggih. Ayo, Liripun? Pak Rusdi, nggih. Ngene wae. Dalem, Pak. Aku ki sithik-sithik ya ora ngerti ini mung ajar, pengen ajar. Engko aku tak bawa jenengan sing bajutke. Sampeyan apik malah aku ora payu. Hah? Ora, aku ora ngejob lah tenan. Oh, ngejob nyatane sampeyan ya wani tombok kok. Ya, aku tak Nggih. tomboki. Bawa napa mliginipun kagem marga Tlatah Bengklik menika mangke kasengkyung Ibu Widowati cacah Nggih. 6 menika. Ya nak engko aku lali dilingke. Alah sampeyan pancen lalen kok, Pak. Gandeng iki sing mirsani kok yuswane ketoke ya wis sak aku bahkan eneng sing punjul ngene ya. Kathah, Pak. Iki sing alus-alus wae. Nggih. Ya, mung sak dandang gula. Wah, luar biasa lho. Panjenengan Pak Camat kersa dandang gula. Pak Dandang Lurah gula, malah boten sido. dong niku malah asline. Yes, ya. Pak Lurah mbok dandang gula awuk yo tekan sok paing ora ketemu. Wani garap tekate aku dungahke Pak Camat kok aku ngono wae. Kayak rokoke Pak Bekel. Monggo Bapak. Iya. Nggih. Pamintaku nimasida Tepuk tangan kagem Bapak Camat. Ah, Bobot camat lho kaya Pak Camat lho Mak Jumbo. Pak Camat, Pak Lurah bingung iki. Magelang ki ra ono camat kok bawa iso Mboten wonten. Mriko Pak Camat mriko paling nembange kerinduan. Mantan yoga iki. Nggih, oh, nggih. Hatop runtop tansah reruntungan. Nuwun sewu Pak Camat. Slamet gosreke kalah nika. Asline mung menang pamor, kae iki menang raine kalah nasib kae nika. Ing sarina sawengine Pira swara sesuk ora payu. Pak Camat laris. datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Ayo mbiyen iki asline panjenengane Bapak Camat yo guleti babagan budaya menika Pak Surat. Leres menika wonten kabupaten nggih ngrengkuh wonten kecamatan nggih mengkuwi lho panjenengan Pak Camat. Tak gawe ngene iki ngen lali panjenengan karepku iki. Emang ra gendah. Pelondang edan ngono ya. Yen cedhak tansah mulat sida asih Pak Camat bawa, Pak Dalang ngunjuke susu. Aku ora Iya. weruh. Weruh wae. Pak Camat bawa, aku ngunjuk susu, sindene do moto waluh. Heeh. Nuwun sewu Pak Camat ingkang gentir menika nggih
Pak Dalang menika Kintaka Hadi Nawala. Kintaka Hadi Nawala alias Arifin. Monggo Pak. Ya tak gawe lali to. Pindha mimi lan mintuna. Pindha mimi lan mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Nuwun sewu Pak Kadus, jenengan mireng suwantene Pak Camat nika raos penggali panjenengan kados pundi? Ayo, wangsulan. Aming mantuk ya ngisor dalan kono akeh. Janipun Pak, nuwun sewu Pak Kadus ora ketok sak pupuh mawon kan neruske niki pripun Pak? Ya kono. Lah, ngoten nggih. Iya patine Pak Kadus bengi iki. Salah ana dagelan nganggur ora dunggahke. Monggo terasaken Bapak. Pak Kadus baci radi ndredeg ngono. Sito asih bebrayan. Nggih, ngaten Pak, menika dipun lajengaken langgamipun Bapak piyambak napa nyuwun pambiyantu waranggana. Yo sithik-sithik. Nggih niki kedah dipun dampingi Kang Putri, Pak. Ning ampun niki nuwun sewu Pak, ampun Satini lho, Pak. Yo sing ngene niki pun sepo. Mboten kalah, mboten ngalor, mboten ngidul niki. Iya. Apik piye wong ngomong wis celat kok apik. Monggo Bapak kapurih mindah ingkang pundi menika. Lah sing nomor kalih nika anak Sulamin. Niki anak Sulamin sing bareng karo Kidul Buk niki. Kuwi ndak anak Sulamin tenan. Anak Sulamin Pak ingkang bajeng. Lah disuwun jumeneng Pak. Yo. Ayo anak Sulamin. Mbokmu karo bapakmu kenal aku ning kowe urung. Lah, Ayo, Dak. Jesslyn. Ya. Ya ngatekna Jenengan kok Jesslyn. Larasati. Pakne wis Sulamin. Ah, ora masuk. Heeh. Beda ora anake plontang jenenge Gimah. Wau menawi mboten kula panggil sing lambene turah ngeten niki kan nggih mboten sae ta nggih. Ha nggih. Nggih wani manggil niki kudu ana keterangane. Tarangane wong kowe warga aku. Warga butuh ya butuh kok. Nggih, sugeng dalu Pak Camat. Sugeng dalu, Dik. Jenengan Putrane Mas badhe Lamin. nggih. Leres. Leres. Kula rada sanksi. Sanksi napa malih jenengan Pak kula wae ragu kok Pak. Lah pripun to, Pak? Casinge karo bapakne kadoan. Blas, nika malah sing kados tanggane nika Pak. Tanggane sing jenengane ngatemin nika persis niku. Jenengan badhe kenal kula, Pak? Ajeng kenal kula mboten? Jesslyn mau sapa, Mas? Jesslyn. Jesslyn. Oh iya. Jes kuwi. Jetli tak kira. Pak Camat arep dagel. Ngerti Jetli. Geseh iki. Jetli iki mergo sing gender kalau nek ngundang aku Jetli. Oh, kaya Jetli iki napa, Pak? Padha dene ora duwe Jetli meneng. niku enten kepanjangannya Pak Camat. Pripun? Jetli niku enten kepanjangannya. Mejet. Sing ora anak sing panjangke bapakmu mesti rusuh gitu ya. Nek sing manjangke bapak enten Kuwi rusuh. hasilnya Jetli kuwi ya to kowe. Oh. Rus malah luwih cetha Pak Camat e. Nggih. Monggo dipun lajengaken Bapak Rumiyin mangke kalajengaken sambung sinambung kalian Dik Jetli. Nggih. Aku kang setya satu. Senggen. Sing ditampani sing anu aja. Pokoke kowe nak elek ra bayaran. Nak kula apik ora dagelan. Nak kowe apik ya gratisan. Pak. Ya ta. Ya. Siap, monggo. Pun Monggo, Bapak. tampani ya gaya. Monggo Bapak, monggo. Aku kang setya Satu. wedi yen nganti saiki Iki dhek sapa? Galau.
ageng. Ageng. Angger gratis ngeten iki malah rame lho, Pak. Kaya cah tipis wae. Wah, lak Lah ngemis ning mlipir ya ngene iki. Lah kula Pak, kula. Eh? Kula. Nek kowe asli tipis nek kowe. Tenang no. Ah, pikir. tenang. Wah, pin bubuk. Andika pangayo manku lahir badanku pes nyata mangsa Galau. Nuwun sewu Pak Camat. Pak Lurah ketikalipun nuwun kados pripun ngoten lho raos niku. Mireng sewantene Dek Jetli. Jesli. Sesuk ben nanggap ning ya ora pantes nek anake Sulamin kok. Pantes anake sinten? Ya. Paling Pantes Anake bojone Sulamin. Iya. Leres. Aku kalah lucu Min. Eno. mlampahi dereng. Lho kuwi pakne ya ora cetha. Mlampahi kula napa jenengan? Monggo Pak Camat. Mukyanto berkahing witi. Yo. Wis nyata. Yo. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Pak Dalang. Luar biasa Pak Camat Jangan nggih. kula niku mboten seniman, Nggih. dados mung seneng mawon nggih menawi mboten sae niku mengke kula nak sae mesake pelontang kali Sulami. Nggih leres Pak Camat nggih. Nggih, ning Langen Sari ajeng ka desa ngundang kula batal. So Agustus. Nggih. Nggih, Nggih. tambah ra. Nggih. Nah, tambah apa? Ngaran niku jenengan beton apa? Oh, lah iki Aku apa-apa nggawa. Iya. Lah kula Nggih, Pak. ngeten Badhe pun tambah menapa? Monggo. saged Pak. tambah napa, Pak? Heh, duet apa? Dangdut ya angsal, Pak. Ora iso nang Monggo, duet Iki menapa? Pak Camat iki asli apa kuwi pecinta budaya kita. Leres, Pak. Nggih. Liripun ingkang mengkoni menika tasih ngrangkep Pak Camat wonten getasan Pak Jumbo. Nggih. Nggih menika BLT wonten Oh, Bergas. ngaten Nggih, nggih. nak kados kalau kula niku lak wah saya anak nom anak munyuk kula niku. Nggih. Anak munyuk. Iki. Beruke kowe. Beruke sing dalang. Oh, beruke sing dalan. Brukmu kuwi. Bapak kersake tambah napa? Tembang ingkang duet mirunggan monggo. Aku pokoknya kandang duit ya. Kusumane ngati. Kusumane ngati. Gantosan apa kalih kula?
Wis kowe nglinggo engko tak sangoni. Ya. Wah. Matur suwun nggih Pak Camat. Ya nggih. Wah, iki kusumaning ati. Nggih, mangga. Mawi damping napa mboten, Bapak? Mawi dampingan napa mboten? Wah, ora usah Pak Lurah ling ngendika boros li ngono. Al-Fatihah. Aduh meneng kabeh iki. Tak dongani to. Ya dongani wong pancen kowe iki nganu kok modin. Iblis kok. Lontang sae napa sae? Sae. Al-Fatihah. Nggih. Ora apa-apa, aku ora kemerungsung. Monggo Bapak. Sing ngenteni alate. Oh nembe, wah pancen bungkik iki ngeyel kok. Mangga kusumaning ati mangga Mas. Asik. Ayo. Ane nenan. Monggo. Pak monggo. Kusuman Asik. yo wong ayu. Yanti. Wong sirah. Yo. Cuk. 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 Ya. Matur nuwun mliginipun Nggih. dumateng Bapak Camat Mak Cangik. Niki sampun paring dono suwanten. Mugi-mugi dados narana penggalih ing warga Bengkle mriki. Amin. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Nggih, Pak Camat, Dal nggih. kula wangsulaken dhateng. Nggih, sembah nuwun nggih. Nderekaken Pak, Nggih. matur sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Tepuk Pak Camat. tangan kagem Bapak Camat ing kasunyatan leres menika demen marang budaya kita ingkang adiluhung. Alah Pak Camat iki seneng. Ya aku melu antri nek iki urusane kok wong aku iki melu ngadeg kok. Anggere aku kuwi keliwatan apa ora ngono. Rusdi ora meri. Rusdi linggih. Lah lho, Rus, Pak Camate nyangoni masa juragan kok ora iki piye? Wah, lho atek entuk ya dah jenenge nak nasib wong anak soleh ngeten iki Mak Cangik. Mak Cangik. Wah. Sampeyan ki gek ngopo piye? Ora sampe tak jawab omong Ora kowe iki tampa apa? Ayo keterangan Aku supaya nek ana wong sing ngagek apa kuwi aji pendermisan wis ora mentolo. sing dremi sinten? Kowe kuwi. Napa kula nembung kali panjenengane? Heeh. Ning nyatane ora. Lah niku kula lak matur bola-bali. Wong weweh ki aja nganti ngenteni turah. Mligine panjenenganipun Bapak Camat. Ya. Paring sakperone karo adadek penyanyi Nggih. utawa sinden. Kula lak ya ora nembung. Nggih. Ning wong Jawa ki nang rasa. Ana ngrasa. Lah, kepeksa lek kula ya tetep lung. Nggih. Pak Kadus ya lung. Lunga. Iya. Bablas. Disambung Mas Gita. Leres. Menika wonten panjenenganipun Mbak ngesik nganten anyar ya iki. Ya nduk, aturan jumeneng nak. Yuk, Ya sing ngendangi dispoti Mas, mangga. Jeng Risma. Siap, pitu jeng dalu nduk Risma. Lajeng dalu Pak Dalang Mak Lembuk Cangik. Nggih, sinambi iki gandeng penyanyi ya nganten anyar nak. Heeh, ya semoga samawa.
Nggih, matur menjadi suwun. keluarga yang tentram, Amin, damai, amin. sejahtera. Oh, iki wis ngantenan to, Pak? Wis. Lah kok aku ora nyumbang ki piye? Oh, ayo kowe iki. Ayo kuwi duwite sawer mau ge nyumbang kok rene. Aku kok ora iki wis dadi nganten to? Wis. Sida entuk anake Marisu kuwi. Sumari. Oh ya Sumari kok Marisu. Ya iso ku nyumbang karo kowe ya nok donga. Sepisan wae le dadi nganten ki aja seneng dadi manten, tutek sepisan wiwit awal tekan akhiring jaman pinarengna langgeng. Bener ya. Tak sumbangno sak gunung kulon tanpa donga musna tanpa tilas. Jaya Endo ya ngene iki kok. Kalah ulet kok. Dek, Yo, dengamu ki ndak ya mandi. Ayo. Oh lah kowe iki ya nganten anyar ning ya iblis kowe iki kok. Wong aku dongake awakku dhewe ya ora mandi takon entuk bojo meneh ya urung entuk iki. Yes, manut. Lah wong wis loyo kok ya ora kanggo. Kowe ora ngerti kan? Sapa sing gelem? Ya kowe kaya ketoke karo aku sapleke kowe gek mempeng njur madhake aku loyo iki. Kepengin padhake aku karo Kang Jumboe. Wah. Teges aku. Jenengan iki wis DRS wis rasa aneh-aneh ngono lho. DRS apa? Dudu rada suwe. Kowe seneng kanca-kancaku Hansip seneng. Puas kowe. Puas dong. Pacul gundulmu sisan kowe. Sampun lonyot. Nah iki ra trimo lonyo jan kaya kae jambu mente mlungker kae. Wah, lah iki bahasa ngerti njur saiki ngeyel Kang Surat. Ya diterima-terimake awake dhewe ra duwe ya. Lah nek Pak Surat niku tasih nganu gagah perkasa. Lah nek aku, Seh lonyot kandhane lonyot. apa wis ta weruh apa kowe? Lah iki raine wis klunyut ngono kok. Woi, malah ngeraek-ngeraekke iki apa genah. Ra iki ora klunyut pancen iki wis sing klinting, tuwa. Yalah, Yanto. Nduk, Nggih, Risma. dalem. Kuwi nek rai sing ngono kuwi malah sing apik. Lho, kuwi Sing soto. apik, Pak? Kuwi rai sing ngelengo ngono masih apik. Ana rai kok nglengo iki kok. Mboten Jual dene kuwi. Linting kaya udut dilinting. Lah kowe sesuk arep nyangklak karo apa ngin tak sun apa piye? Nek omong kok delok lintingane ping pira ki guyu apa? Tak hitunge 0 lupat 6 12. Oh, mengar nyulek mataku jebul. Iya. Pancen ya saplek kenal karo Ya nak kowe ngaturke tembangan apa nak? Jeng. Sak ploke kowe iki apa kuwi hilang keperawanannya iki kalau ngrungokke suaramu to. Napa nggih? Enten pamundutan mboten, Pak? Nduk kok sik. Film. Sebelum menyanyikan aku tak takon karo sampean, Nggih. gane sampean iki nganten anyar. Nggih, kula jawab. Ya toh. Iki kira-kira benih itu sudah jadi atau belum? alah urung Ya bojo. belum tahu saya, Pak. Oh iya, ya sok dicek karo duwe penuwun karo sing gawe urip supaya sesuk putrane iso ngungkuli mulyane kaya sampean. Nggih. Ah. Mengke kula diajari nggih, Kowe Pak. takono dongamu ku ndak yo mandi Pak meneng. Nak wani kowe ampuh kowe. Ya kula Nek kuwi percaya karo kula aku. percaya Lho, nek dagelan dalang kok. percaya. Heeh. Nek karo dagelan ora Dagelan percaya. belas ora Dagelane percaya. iki ndi? Kuwi. Iki kira dagelan wong dolan. Aku iki dolan nek hitungane gandeng ora ana kesibukan kon ngadeg jumeneng pinangka dadi dagelan. Pak Kadus ndi mau? Keterangane piye iki? Gratis. Nah, iya. Wah, apa meneh Ipin kuwi mung gegeden weteng ya ora cetha. Nggih, intermezzo Pak Jumbo. Ah, iya. Maringi gungang tembang apa nok ya sing kepenak sikit mligine warga mriki demen marang budaya. Nah, sesideman yang Ya to Allah, bawa. Pak, nganten anyar kok wis kon sesidemen to, Oh, Pak. iki sing ngersake dantone Hansip gebugan. Oh. Yanto munggah kon bawa. Heeh. TKT untune ora ganep pisan. Pak Su. Yanto Ya alias Yanto. Kliwon. kok kliwon? Parapane Kliwon aku Gito Plontang. Kuwi Yanto alias Kliwon. Oh, ngono. Untune wis ora ana. Nggih, monggo Pak Kliwon. Ayo bawa Yan. Ana kene. Enten. Danton kok sikri. Apa? Ayo ngono wong urunan ki yo nembang goblok. Ana teke seglekno tek kuwi. Untune karek telu ngarep. Siji wae kaya cakil. Yo bawa. Ayo nek aku ora duwe pamer sing duwe bojo. Mang nyekel mik riyen, Pak. Kayak mikir kuwi ndek saat ini ki
Wiwitane. Wiwitane. Ayo cangkeme dagelan apa ya ora kudu dagelan. Nderek sang pekok. Wiwitane. Ira. Tepuk tangan. Ora ngira lho Pak Jumbo ki sinden reok bengkle. Anderek sang Pekok. Priya bagus Kang olah budaya. Bel nek iso. kang olah budaya Cengkok baris kok iki. Lugu. sowan menyang kutha gedhe. Lah tak kei ngerti Pak Jumbo. Nggih. Sing biyen arep seneng karo Triamah Banyu Biru ya iki. Sidene reok. Anu Pak Reyok ora Pak Triamah kok. Bendara terus kayung yun. Selendang kuning kang saking wukir. Swara kurang premana. Wah, cengkok delojur ya iki. Delojur sing deter bingung kowe. Masis. Lah saiki nek Lin Mas ki langkah tegap kowe ya ngono. Ya wong kowe iki ora langkah wis tekap kok dekmu ki. Ning wasis ngungkrung arung marang bendara Diasulistya pijer angen cangke alis. Ngincangke ora kok ngencengke goblok. Ngerti nganceng. Oh, Oh ngincangke ki ngelencengke ngene ya. Wah aku tak Pak Limas ngincangaken aku ngene lho. pedet. Ora kok kowe muni. Lah biasane Lin Mas niku ngincengi rondo-rondo. Oh, lah dantone kok ngene genah jur anggotane kaya ngopo? Iki pekok iki. Ngamanke. Ngamanke apa? Ngamanke dibutuhke dhewe. Marai teratapan. Terus tresno sesidema. Ora ngira lho, Pak. Padahal nek nyiapke barisan kowe ra cetha basang bawa cetha. Wong iki wis ngowo sangine. Orang itu ada kelebihan dan ada kekurangannya. Nah iki akehne kurang. Nggih, Pak, dalang mergane kula niku pun metik, Pak. Los ngoten. Mboten napa-napa. Sing penting cinta karo budaya, Pak. Amin. Mas, ngoten. Wah, reok sip, Pak. Ora gladi, ora katokan. Malah nonton aku kabeh to, Dak. Nano neno. Yuk. Luwih becik Ayo. patenono timbang pepisan. Akan sulit yo. Tak rewangi samodya marang kula warga. Yo. Yuk.
Jogetane persis. Nggih, sekarang yo. Lho nika mboten mokal, Pak. Pak Jumbo. Piye? Menika kula kinten panjenengan kemutan. Nggih. Amargi biyayine nggih tasih sugeng. Nggih. Putra Pak Maksum Wiyaga. Oh, ngaten Menika putra Pak Maksum. Nggih. Menika panjenengan Mbah Maksum lenggah wonten wingking. Nggih, ya ora aneh. Mboten Nek mokal. piyayi kene iki budaya, Pak Camat mau ya. Piyayi budaya. Piyayi budaya, ana linmase ya tetep budaya. Mboten trima budaya niki Bu Slamet barang gelem niki. Iya. Nggih. Urip ana Cus. kutha gedhe kowe tanggung tak isene kowe apa-apa wae ya Sembah nuwun, Pak. Nggih. nggih Pak Jumbo.